Al-Fatihah, mm. bismillahirrahmanirrahim. babun rupani fu ora kenoh ngumpul lagi man syaron ing rambut hatta sana sopaman abu no nukmani kola hatta sana hamadun wahuwa TE hamad iku ibnu Zaitin an AMRI ibni tinarin an tawusin an ibni abbasin kola DEWU sopaman ibni abbas umiroh dan perintah sopaman nabiya sallallahu alaihi wasallam ayas juda yang sujud sopo kanjeng nabi ala sabati akdumin ingata sepitu piro piro balung wala yakufalan yentau orang ngumpo lage sopo kanjeng nabi saubahu ing dodote kanjeng nabi wala syarahulan ing rambute kanjeng nabi babun rupane layakufu ora kena kenong ngumpo lage sopo man saubahu ing dodote man fisolat yang dalam salat hatta zara zuba Musa Ismaila, sana Awana an amrin, an ibn Ismaila qala hatta zara Abu Awanatan amrin anta Husain ibn Abi Abbas radhiyallahu anhuma ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa kanjeng Nabi umur tu den perintah sapa ingsun anas juda enggen to sujud sapa ingsun alasab aten engate se pitu la aqufu Aku fu. <tik> la akufu Rian. akufu hale hale ora ngumpulake sapa ingsun syaron ing rambut wala sauben lan eng dodot tasbih utawi iki kupa mertelake tasbih wa dua ilan tungo fi sujud dalam sujud. Atasana sopomusadadun kola atasana Yahya an Sufiyana kola dawu sopo Sufyan. Atasani sopomansurun an Muslimin an Masrukin an Aisyah tarudiyallahu anha. Anahateman setuhuni Dewi Aisyah iku kola dawu sopo Dewi Aisyah. Kana ono sopon Nabi Yusallallahu alaihi Wasallam Eku yuktiru ngekehakeh sopo kanjeng Nabi ayakula engyento dawu sopo kanjeng Nabi. Fi ruku ihi ing dalam ruku'e kanjeng nabi wa sujuti hilan sujuti napi kanjeng nabi Subhanakallahumma ing subhanakallahumma Rabbana wa bihamdik Allahumma firli Ya ta'awalu hale ngelakoni Hale ngelakoni sopo kanjeng nabi al-Qur'an ing Qur'an Babul mukti utawi Iki kubah mertelah ke menang Baina sajidatain ing dalam antarani sujud loruh Adasana sopa abu nukma nikolah, adasana hamadun an ayuban, api kilabata anna malika binal huwairi malik, maring biru-biru sahabatim de malik. Dewu allahu nabi hukum ono ora aweh waruh sopa ing sunkum, ing sirukabeh, solata rasulillah, ing solateh, kanjeng nabi salallahu alaihi Wasallam Kolah dewu sopa api kilabah, wazakau temangkono-mangkono kolah li ashabihi. Aku fiwiri hini salaten eng dalam liyane mangsa di solat. Fakoma mongko jumenang sopo malik ibn al Sumaroka anuli ruko sopo malik fakabaro mongko takbir sopo malik. sumarofa anuli ngangkat sopo malik rosahu eng sirai malik. Fakoma mongko jumenang sopo malik hunayatan eng dalam mongso sedilo. Suma sajadah sujud sopo malik. Sumarofa ngangkat sopo Malik ro sahu ing sirae Malik hunayatan ing dalem mongso sedelo. nuli salat sopo Malik salata Amr ibn Salim kelawan koyo salate Amr ibn Ibrahim. Syekhina kang dadi guru kita hazarupane ikilah syekhina. Kola deus supaya Bu karena ana sopab amrin iku ya faalu nglakoni sopab amrin saiyan ing suwiji-wiji lam aro kang ora ningali sopo ingsun hum ingnas nas, faaluna hale agawe sopo nasu ing saiyan karena ana sopab amrin iku yakudu lungguh sopab amrin fisalisati ing dalam lungguh kang kaping 3 warabiati lan lungguh kang kaping 4 qala dewu sapa malik ibnul huwairis Fa nako namangko... teka sappo gitu anakbi ya ing kanjeng nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Fakom namongka mukim sapa kita indahu ing dalam sandinge kanjeng nabi fakomongka dawu sappo kanjeng nabi lajaktumlah monto bai sopo siro kabeh Ila ahliiku maring pira-pira keluarga siro kabeh So mangka salato siro kabeh salaatakazaza ing salat mengkeneh Fihini kaza ing dalam mangsa mengkini. Soluh solatoh sirokabe. Solatah kaza ing salat mengkini. Fihini kaza ing dalam mangsa mengkini. Faizah hadrod mongko ing dalam nalikani teko opa solatu salat Faliu azin mongko pece azan. Sopo ahad hukum salasi ciri sirokabe. Walia umalan pece ing imami. Kumeng sirokabe sopak barukum kum sopa lueh gedini. Uta lueh tuwani sirokabe. <tuh> At-Tzanah Muhammad bin Abdurrahimi qoladahu sapa Abu Ahmad rupane Muhammad bin Abdullah Az-Zubairi qoladahu Muhammad At-Tzanah Mis'arun Anil Hakami an Abdurrahman Abi Laila Anil Baroi qoladahu sapa Barok kana ono sapa sujudun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ruku'u lan truku'e Kanjeng Nabi wa quduhulan lenggae Kanjeng Nabi baina sajdata ini dalam dalem antaraning sujud loro iku koriban kang parek minasawaisakeng podho hadzarah sapa Sulaiman bin Harbin qala hadzarah Ahmad bin Zaitin ansabitin an-Anas radhiyallahu anhu qala daw sapa ini teman setune ingsun iku laalu orang ngurangi sapa ingsun an ushol liya ing yenta salat sapa bikum kelawan sira kabeh kamarua itu koyo oleh ningali sopo ingsun nabiya ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Yusali hale salat sopo kanjeng nabi bina kelawan kita. Kala dawuh sopo sabitun. Kana ono sopa ana sopo anasun iku yasnau agawe sopo anasaiyan ing suwi-wici. Lam aro kang ora ningali sopo ingsun kum ing sira kabeh. Dasna una hale agawe sapa sira kabehu ing sayyan. Kana ana sopo anas iku izarufa ing dalem nalikane. Angangkat sapa anas ro sahu ing sirae anas minaruku saking ruko. Komongko jumeneng sapa anas sataya kula sehingga dawuh sopal kailu wong kang ucap kot nasia ing kot nasia. Temen-temen lali sopo anas? Wabayna sajidata ini lan lunggu ing dalam antarane sujud loro Hatta yakula sehingga ngucap sopal ko ilu wengka ngucap kot nasia eng kot nasia Teman-teman lali sopanas. Babun rupani layaf tarisu ora beber sopo Ziro aihi eng ziro loro deman fi sujud dalam sujud Bakolalan sopapu dawu sapa Abu Humaidin sajadah sujud sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa doalan nyelehake sopo kancing nabi yatehi eng eng astolurune kancing nabi gaya rombuf tarisen hale liane wong kang beber wala kobi himalan ora wong kang gegemake ya sana muhammad ibnu basharin kola hatta sana muhammad ibnu jafarin kola hatta sana sopo syubatu kola Sampai itu kita ingat sebuah yang eng kota ta yang kota-kota an-anasib ini malikin anin Nabi SAW. Qala dawusopannabi itatiluh cecego sira kabeh fi sujud ing dalem sujud wala yabsud lan ojombe pir sapa hadukum salah sijing sira kabeh ziro aihi eng ziro loro ne ahad embisa telkalbi kelawan koyo mbebere kalep babuman utawi iki mertelake wong istawa kang jecek sopoman. man qaidan hale wong kang lungguh fi witrin ing dalam rokaat ganjil bin solatihi saking solatiman sumana do nuli tangi sopoman Atasara sara sopo Muhammad penuh soba akbarona sopo kola akbarona sopo tun al an api kilabata ta kola dau sopo api akbarona sopo Malikubnul Khawairisi alaihi syuh ana utaman stuhune Malik iku Qur'an ingali sapa Malik anabiya an ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yu sholli 'alaihi salat sapa Kanjeng Nabi. Fa iza kana mongkoing dalem nalikane ono sapa Kanjeng Nabi kuwi witrin ing dalem rakaat ganjil win salatihi saking salate Kanjeng Nabi. Lam yanhad mongko ora tangi sapa Kanjeng Nabi hatta yastawi ya sehingga cecek sapa Kanjeng Nabi. Idan Halle wong kang lenggah babun rupane, kaifah hale kaya apa yak tamitu tetangenan sopoman alal di inggataase bumi Iako main dalam nalikane jumenang sopoman Minrokati saking rukok saking Ri Minrok ati saking rakaat saking rakaat Hattasana sopomu ala ibnu asatin kola hattasana wuhaybun an ayuban api kilabata kola do sopa api kilabah. Jaa kita kelawan kito fi masjidina engk dalam masjid kito hajarupane ikilah masjidina. Fakolamongko dawuh sopomalik ini teman seluhuni engkson ikula usoli. Yakni solat sopomalik engkson bikum kelawan si rokapeh. wa ma uritu hale ora ngarepake sapa ingsun as-salata ing salat walakin uridulan tetapi neh ngarepake sapa ingsun an uri ya enggento merohake, meruhake, meruhake sapa kum ing sira kabeh kaifa hale kaya apa ora ningali sapa ingsun anabiya an ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yuṣalli hale salat sapa Kanjeng Nabi Kola lada usopa ayub, fakultu mongkoh, matur usopa yang li api kilabah maring api kilabah. Wakaifalan halikonya opo, kanat ono opo solatuhu solati, malik ibnal khuwairis. Kau lada usopa api kilabah, mislah solati saykhina, ai kanat iku mislah. Misla sholati saya kina matani sholati guru kita hadha rupane Yakni ngerasa ke sopa pikilaba amro bena salimata ing amrun ibna salimah Kala dawu sopa ayyubu Wakanalan ono po zalik Wakanalan ono zalika mengkono mengkono Guru iku yutimu Nyampurna ake sopa zalika sayh ing takbiro Waiza rufalan ing dalem nalika ning angkat sapa zalikasyh razahu ing sirae zalikasyh Anisaj sajadah saking sujud asaliati kang kaping pindho jalasa mongko lungguh sapa zalikasyh wakta madalan tetanggenan sapa zalikasyh alal ardi ing ngatas bumi sumakoh manuli jumeneng sapa zalikasyh <tuh> Bapun rupa nih yukapiru biru mojo takbir sopoman wahua hali utawi man iku yan hadu tangi sopoman minasajidata ini saking sujud luru. lor kanalan ono sopai ibnu zuperi iku yuka piru takbir ibnu zuper finah dotihi eng dalem tangi nih ibnu zuper Hatta sana supaya ya ibnu Salihin kalah hatta sana fulaihubnu Sulaimana an Sa'id ibnil Harisi kalah Dewa Subu Sa'id salla salat lana krono kita sapa Abu Saidin Abu Said fajahar mongko banterake sapa Abu Said pitakdiri kelawan takbir hina rofa eng dalem mangsane ngangkat sopo Abu Said ro sahu eng sirae Abu Said pina sujud di saking sujud wahina sajetan eng dalem mangsa ne sujud sopo Abu Said wahina rofalan eng dalem mangsa ni. tangi sopo Abu Said wa hirakumalan ing dalam mangsane jumeneng sapa Abu Said minaruk ataini saking rong rakaat wa qolalan dewo Abu Said ha gaza ilinga kaya mengkene mengkene jaharo takbir takdir hinarfa'ilah raitu ningali sapa engsun anabiya eng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Hadasanah Sopo Sulaiman bin Harbin Qolaha Hadasanah Hammad bin Zaitin Qolaha Hadasanah Ghailan Jaririn An Mutarrifin Qolaha Sopo Mutarrif Salat itu salat Sopo Engsun Ana yo Engsun wa Imran lan Imran solatan ing suwiji salat Khalfa Ali bin Abi Thalib bin ing dalem buri Desaidina Ali radhiyallahu anhu Fakana mongko ono sopo seitina Ali iku iza saja teng dalam nalikane sujud sopo seitina Ali kabaro mongko takbir sopo seitina Ali wa iza rofaalan eng dalam nalikane tangi sopo seitina Ali kabaro mongko takbir sopo seitina Ali wa iza nahadolan eng dalam nalikane tangi sopo seitina Ali minarok ini saking rong rokaat kabaro mongko takbir sopo seitina Ali Falam masalah dalam semangsa salam sopo Sayyidina ali. Akhoza mongko nyekel, mongko nyekel sopo imronu imron piati kelawan asto ingsun. mongko dewo sopo imron lakot solat yak teman-teman solat bina kelawan kita. Sopo haza ikillah Sayyidina ali. Salat Muhammadin kelawan koyo solat ikan jeng nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Aukola kola utawa dawu sopo imron lakot zakaroni eng lakot zakaroni yakti teman-teman ngiling ake, di eng sopo haza ikilah seitina ali salata muhammadin eng salate kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam babu sunatil julusi utawi ikiku pembertila ake sunai lunggu fit tasyahuti eng dalam tasyahud Wa lan ana sapa ummud terda iku tajlisul lungguh sapa ummud terda fi salatiha dalam dalem salate ummud terda jalsatarrujuli kelawan kaya lunggune wong lanang Wa lan ana sapa ummud terda iku faqihatan wadon kang alim fikih wadon kang alim fekeh. Hatta Sarah Subhanallah ibnu Maslamata an Malikin an, abd an, yeah. an yeah? Ibn Abdi Rahman ibni Lukasimi yeah? okay. an Abdi Lai an Dahu teman ne Irian. Ya ya ya. semua ya. An Abdi Rahman ibni Qasim Benar ya. An Abdi ibni Abdi ya. oke An Abdi ibni Abdi Anahu teman setuhuni Abdillah bin Abdillah Iku akhbaro Oleh warta sopa Abdillah hu ing Abdirrohman Anahu kelawan teman setuhuni Abdillah Iku kanawana sopa Abdillah Iku yaro Dingali sopa Abdillah Abdullah ibn Umar Ing Abdullah bin Umar Radiyallahu anhumah Ya taroba uhali Lungguh silo Lungguh silo sopo Abdullah bin Umar wis salati ing dalem salat iza chalasa ing dalam nalikane lungguh sahabat Abdullah bin Umar fa fa'altu mongko agawe sapa ingsun hu ing ya wa ana hale utawi ingsun yauma izin ing dalam dinane fa'altu iku hadits sindi wong kang anom umure fa mongko nyegah ni ingsun sahabat Abdullah ibn Umar wa qala lan dawu sahabat Abdullah bin Umar nama sunnatu salatih anging pestine utawi sunai salat iku Antan Siba Yto jecekake sapa Sirroori rijelaka ing sikil siro Alyum nagang tegen Watas nialan yento ngengookake ngengookake sapa siro Alysro ing sikil kang kiwa Fakultu Tu matur tur sopaingsun Inaka taf Alzalik Inaka ana to temen setuune tuan iku taf alu nglakoni sapa tuan zalika ing mengkono mengkono Innaunana sala di Antan Sibalah Pakkala Mangkadhauh sapa Abdullah bin Umar Innarij Jelaiya temen seuhune sikil loro ingsun iku latahmila ora bisa nyanggo ora bisa nyanggo opori jelai ya Oper jelayan di ing ingsun. Hatta sana subuh Yahya ibnu Bukairin Qala hatta sana laisu an Khalidin an Sa'idin an Muhammad ibn, ibni Amr ibni Hal ta, an Muhammad ibni Amr ibni Atoin hatta sana subuh al an Yazid ibni Abi Habibin bin wa Yazid ibni Muhammadin an Muhammad ibn, ibni Amr ibni Hal an Muhammad ibni Amr ibni Atoin an Nahu teman Muhammad bin Amrin bin Atoin Iku kana ono sopo Muhammad iku jalisan wong kang lungguh maana farin sarta ne pantan min asabi nabi saking piro sahabat kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam Faza mongko nutur sopo kita salatan nabi eng salat kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam Fakola mongko dewu sopo Abu Humaidin Asaidiyuh Ana utawi engsun iku kuntunana sapa engsun iku afado kum apale siro kabeh li salati Rasulillah maring salati Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Roa itu dingali sapa engsun duwe Kanjeng Nabi iza kabar eng dalem nalika e takbir sapa Kanjeng Nabi ja ala mongkon dateke Kanjeng Nabi Yatehi eng asta loro e Kanjeng Nabi Hiza amaki paihi eng dalem ancerih pundak loro Kanjeng Nabi. Wa iza rokaalan eng dalem nalikane ruku sapa Kanjeng Nabi amkana mongko netepake sapa Kanjeng Nabi yatehi eng asta loro ne Kanjeng Nabi. Winrukbatihi saking tengkol loro ne Kanjeng Nabi. Sumahasora dolih doyongake doyongake sapa Kanjeng Nabi duhruhu ing gegere Kanjeng Nabi Faiza rafa mangkaing dalam nalika ning angkat sopo Kanjeng Nabi razuhu ing, ing, ing sirae Kanjeng Nabi istawa mangko cecek sapa Kanjeng Nabi hatta ya uta sehingga bali apa kullu fakor saben-saben balung makanahu ing dalem panggonane kullu fakor faiza saged mongkoing dalam nalikane sujud sopo kanjeng Nabi wa doa mongko nyelehake sopo kanjeng Nabi yatehi ing asta loro kanjeng Nabi koyo rombutari sen halleliane hallelian de wong kang beber wong kang beber wala kaubiti himalan ora wong kang gegemake -ge yadehi Was tak balalan madep sopo kanjeng nabi bi atrofi asobi iri jelaihi kelawan piro piro pucu eh piro piro trici si ne kanjeng nabi al -kibla kiblat kiblat faiza jelas sama kau ing dalam nalikan sopo kanjeng nabi firok ataine ing dalam rong rokaat Jalasa mongko lenggah sopo Kanjeng Nabi alari celihe enggateh sikile si Kanjeng Nabi al yusra kang kiwa. Wa nasobalan cecekake sapa Kanjeng Nabi al yumna ing sikil kang tengen. Wa iza jalasalan ing dalem nalika lenggah sopo Kanjeng Nabi, firakat ing dalem rakaat al akhirati kang akhir qadama mongko dinginake. utawa ngajokake sami dikenake sapa kanjeng Nabi rijelahu ing suku ne kanjeng Nabi Al Yusro kang kiwa wana sobalan cecekake sapa kanjeng Nabi Al Ukhra ing suku kang Wako waqadalan longgah sapa kanjeng Nabi alamat ada di ing ngata sebo kangge kanjeng Nabi Wasami alan mitangat sopa alai su Yazid ibn Abi Habibin Eng Yazid ibna Abi Habibin Wa Yazidu lan Yazid Ay wasami ayazid Bin Muhammad ibn Halhalata Wa ibnu Halhalata bin bin Ibni Atau in kola dewu sopa busolihin Anilaisi korin eng korin Wa qala lan dawu sapa an Yahya Ibni AYUB qala dawu Yahya hatta sari Yazid Ibnu Abi Habibin ana Muhammad bin Amrin iku hatta NYERITANI sapa Muhammad hu ing Yazid kula fakorin kelawan lafat kula fakorin kulu fakorin kelawan lafat kulu fakorin babuman utawi kiku pemertelake wong Larok kang oranekkotake sappo man atas syhuda ing tasyahud Al-awala kang awal wajiban ingkang wajib. Liana Nambiya karena tu menas duune Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam E iku maju meneng sapa kanjeng nabi minarok aata ini saking rong rokaat Falam Yjiik walam Yyarjiik lan ora bali sappo kanjeng nabi. Atasana sopa beliamani kola dewa sopa beliaman akhbarona sopo syu'aibun anis zuhri kola zuhri atasani sopa abdurrahmani muzah maula bani abdil mutalibi wakolalan dewa sopa zuhri marotan eng dalam suci ambalan maula robia tabnil harisi eng maula robia ibnil haris. Anak Abdullah ibna Buhaynata wahua utawi Abdullah iku min asdi Saking kopilah asdi sanu'ah Wahua utawi Abdullah iku halifun Dadi ruang sumpah Dadi ruang sumpah libani Abdi Manafin kedua bani Abdi Manaf wa kana lan ana ikumin Abdullah iku nabi setengah saking pira-pira sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana nabi ya sallallahu alaihi wasallam iku salat salat Kanjeng Nabi pihim kelawan kaum ad-duhra salat duhur wa mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi fi rakaat ini eng dalam rong rakaat al ini kang awal karuneh Lamya jelis halih ora lenggah sopo kanjeng nabi fako mamong kau sopan so sarta kanjeng nabi hatta iza kodo sehingga ing dalam nalikan ing rampung aki sopo kanjeng nabi asolat aing solat wanta dorolan nganti-nganti sopo anna sumenung sota ing salame kanjeng nabi kabar omong kotak bir sopo kanjeng nabi wahua hale utai kanjeng nabi ku jali wong kang lenggah nuli sujud sopo kanjeng nabi sajidata ini kelawan rong sujudan kobla ayu salima ing dalam saat turunge yento ulu salam sopo kanjeng nabi suma salam nuli ulu salam sopo kanjeng nabi perkata sawuti utawi iki kupamretelake tasyahud fil ula ing dalem jalsah kang awal haddhasana soko kutai batu munusa idin kala haddhasana bakrun ibni jafar ibn rabiata abdillah ibn malik ibn buhaynata kala dewo abdillah sholat salat bina kelawan kita soko rasulullah sallallahu alaihi wasallam adduhro ing salat zuhur Fa koma mongko jumuneng sapa Kanjeng Nabi wa alaihi hale iku ing atase Kanjeng Nabi julusun utawi lunggu. Falama kana mongko ing dalem semangsane sane ono sapa Kanjeng Nabi iku fi akhiri salatihi ing dalem akhire salate Kanjeng Nabi. Sajadah mongko sujud sapa Kanjeng Nabi sajadah ta ini kelawan rong sujudan. Wa hale utawi Kanjeng Nabi iku jalison wong kang lenggah ada sana babu tasyahudi babu tasyahudi utawi iki kupa mertila kita fil akhirati ing dalam jel sah kang akhir ada sana sopa punu aimin kola ada amasu an syaki kibini salamata kola dawu sopa syaki kola dawu sopa abdullah Kuna ono sopo kita iku iza solaina ing dalam nalikane solat sopo kita khalfan nabi ing dalam burine kancing nabi sallallahu alaihi wasallam kul namong komator sopo kita assalamu ala jibrila ing assalamu ala jibrila wa mika assalamu ala fularin wa fulanin falta fata mongko noleh ilai namaring kita sopo rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakola mongko dewu kanjeng nabi inallah teman setuhun ikusti allah huwaya allah iku assalamu zat kang duweni asmo salam zat kang duweni asmo salam faiza salam kang ing dalem nalikane salat subahatukum salah si jenis sira kabeh faliyakul mongko becik ngucap subahat attahiyatul lillah ing attahiyatul wa shalawatu wa thayyibatu ailillah ayuhan warahmatullahi assalamualaikum ayuhan wabarakatuh wa rahmatullahi wa wa painakung mongko teman sedhuune sira kabeh iku izakul tumu ing dalam nalika ning ucap sapa sira kabeh ing attahiyatul ilah asobat mongko ngenani apa attahiyatul ilah ngenani kula abdin ing saben-saben kawula lillahi kagungane Gusti Allah salihin kang bagus kelakuane